teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Nung. Oke teman-teman, ini lagi repot. Hei Mbak Iti karo musikan. Saya tak ciliknya dhisik. Karo mbok yo jareng apa ngono? Lah wong kur gawe bumbu anu lho. Lah bumbune lho tak gawe rene. Lah asline penak digaweni sisan ya. Tapi aku renjo diku nek kleru. Sesuk sing masak Yusarni. Oh, Yusarni. Hale sesuk wae lho, sesuk akeh kancane. Asline penak diseng-sengket sore. Sesuk sing nganu Bogori to. Apa wae to bumbune iki pragur. Lembu Kaya komplit bumbu iwak. iya. Biasanya nek Yusarni kayak gawe kayak. Oh ya sebab-sebab kene iki nggih ada bumbon ya, aku tak usungan iki. Iki sesuk adang lemete nang kene. Iki Mbak Tia sedek geni. Iki aku ki pawane kurang lho paling ya. Golene sapa ya? Tuku. Kene sing ahli bumbu sapa to wong ngene? Biasane kene Mbak Maryuni lho ahli ya. Iya, aku kan nganu bumbune diseng-seng sesuk. Mbak Pin yo pinter. Ya wis rapo. Ya wis karo Dewi. Sing rada dawa kuwi iki wis kathok cendhek. Karo Dewi. Oke, iki arepe siap-siap godhog banyu, godhog iwak sih tak dulu. Kontene ali kok sepeda lho. Uruk isik kenek. Hei. Iwak. Tuh, ini ayamnya. Berarti enek kabeh 88 ya, Mbak ya? Nah, ini nanti ayam ini nanti kita diungkep dulu. Terus besok tinggal goreng ya. Apa? 80 tambah 8 berarti kabeh 88. Besok Mbak Nung terteri sekitar nek kurang golek endok ngono. Besok nek ning catatan to isih akeh 81, Mbak. Ning catatanku akeh 81. Sampeyan ki ya nambah akeh ya. Mbak Nung bareng kasih kerupuk, terus itu di dalam aku harga risol teman-teman. Gorini ini sih gak Mbak Iti. Oke teman-teman, di sini Mbak Nung mau bikin risol. Kita tak tinggal luhuran dulu, sholat dulu, terus langsung bikin ya. Inggo sih, apa ke kandalan kita tambahin lagi ya. Nah ini siangnya udah bikin, oh enak ya. Nah, terus tak kasih apa sih ini mayo kita bikin tadi ya adonannya. Oke, ada tinggal sholat dulu. Oke mbok isi kamar mandi. Terus setelah ini langsung mau ngerjakan kayak kulit risol, langsung dilipeti ya, jadi besok itu menu nih banyak teman-teman ya. Besok karena mau ater-ater jadi ya banyak yang dibikin. Terus itu untuk bikin apa kayak gawe lambang sari besok, lambang sari. Dan ini pisangnya. Terus itu tepung berasnya udah siap. Terus itu ada kentang tuh buat balado teman-teman. Oke, ini sing ini dhisik tak lanjut sholat dulu, terus nanti setelah ini Mbak Nung lanjut mau bikin risol ya teman-teman ya. Kan yang buri wis udah mulai repot. Mbak D, Mbak Maryuni sama Mbak Iti. Oke teman-teman, Mbak Nung sudah mulai bikin risolnya. Oh masih di samping Mbak Nung serang alih kok ini. Terus di belakang udah banyak orang. Di belakang kayak Mbak Iti sik wira-wiri karo godoki. Nang kedongan ndi aku. Godoki apa? Godoki iwak. Tapi murah mbok isi pun. Iya, isik kosongke barang meh tak njaluk lorong kok. Kok anu kantu. Rame guys. Kayak es apa piye? Kayak risolnya kayak tak goreng nih. Iya, masuk. Asara Mbak Maryuni. Oh jenesu to, beh rewang ngono mo ning enek suarane lho. Guyu nah. Lekas mari ati esi. Ora tanggae es. Guyu ngono lho. Guyu. Oh, ngono. Ora do gelem nggih Mbak Des. Wis nganu ae, sesuk wae. Heeh, teh anget ae. Tak gorengi dilit neh kayak minta entuk dhisik. Mbak Des. Napa? Oh, Mbak kita ke mau to? Oke teman-teman, iki kayak wong buri men ngerasane, kita goreng dulu risolnya dadak. Oh enak katanya, kok kabeh seneng teman-teman. Kita goreng sedikit, kita goreng dulu ini, terus yang lainnya buat besok ya.
Yang penting kemen ngrasakne dhisik wong-wong. Guys. Oke. Tuh. Itu Mbak Nong ket mau nang kene, terus liyane nang mburi kae, nyicil-nyicil gawean lain. Yo lagi kok ini mburi kabeh. Ini kayak mau minyak ini susah. Nah kalau masih baru ini gorengnya ora usah suwi-suwi teman-teman, soalnya kan wis mateng kabeh, cuman matengin lamuran iki karo tepung panir. Kalau besok gorengnya rada suwi karena sudah masuk kulkas. Dhisik tetep garing dhisik. Pokoknya lanjut terus lek wis ngene. Semoga kau mau senang buat cemilan. Iki Mbak Nong iki mau rada mumet. Delala iki wis mari. Buat dikeroki. Iki mau gane sekilo. Kok lek pemone kirane kurang ya. Pemone isiannya masih kita tinggal. Apa ora, Mbak? Mbak. Ora apa? Ora apa ya wae lho. Kan nusuk sirai wae tuh. Seperti sirai wae. Nah, makanya lek mak iki nek mama bunga-bunga kan mami gendang mahem. Apalagi bumbune nek mayones. Iki more nek mayones wis bumbune iki wis enak. Kayak daun bawang. Iki apa Mbak Nong gocol banget. Nanti makannya. Besok bikin menunya kuenya ada lambang sari ya, terus bikin risolnya tinggal sampingan. Risolnya asli Mbak Nong cuma karena ada bahannya, terus tak gawe aja nanti mangga kepangan. Oke, ini tak rampungnya di sini. Dan secantik dan seenak ini. Wow, iya. Wis sing cilik iki nek bocah kolor kowe kabeh iki nek cah cilik. Jan ge wedange wis nganu rong. Lah iki nyekel gori kok. Ham gimbo. Nek aku iso nyambi-nyambi. Lah Deh. puluten ki. Nek kandel rek. Pam Risal. Engko Kalau apa tutup kene ya? jane anget. Ya. Lah kuwi rong dicekeli sik kira jane gek dipuakan dicekel. Ndang ki lho kendang. Supane kene ya. Seenak, yang lirik iki guyu. Ora guyu aku gak aku. Walau kon guyu apa ya rasa iku kon guyu. Ki pokoke andalan ada tukang ngulek ya, itu tukang deplok. Tangane cuwilik kon deplok-deplok lho. Dah cuwili kon deplok-deplok. Kuwi deploke ora kurang mantep to? Mantep jane. Sing mantep nganu mantep neh nang kidul. Deploke nggo tangki Mbak apa sampean dasare ngede. Ora keju ya. Keju. Ya. Ayo. Iki guys, wis kek do dicicip jajali. Tapi cek panas banget nih. Review jujur pokoknya engko lek wis review nyeluk aku. Ya, tak tinggal ndang jero dhisik. Goloke gowo mbok dhek kemu. Oh, bersih tak to? Heeh.
Ada kambe. Tak nganu aku. Sing cilik kan mau kita ora ya? Gawe bumbu kulup pisan, Mbak. Ya, aku tak Tak lanjut. Oh, iki anak-anak. Wes mari mboknya tak kayak risol. Wes dimamkar Mbak Yuna. Ini, risol gak mau. Sini. Nah. Risol mah aja loh. Kene. Udah geletak. Udah untuk. Wes dimamkir risol. Kakung makmu oleh ora oke ya tapi ya enek susune. Hei. Alhamdulillah kakung tadi cek. Alhamdulillah kadar gulanya normal teman-teman ya. Wis seneng aku. Oke, iki lanjut meneh. Jadi video ini ngono ya teman-teman ya. Kok nanti lanjut lagi aja ya video ini. Iki Mbak Anung ya wis. Oke video ini biar lanjut meneh. Soalnya anggar wis megawe ngene iki wis angel. Jadi ini wis penting wis setor video buat teman-teman untuk diikuti kegiatan kita. Video ini cukup sampai di sini teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.